Iki harus nyurung. Surung, Pak. Maju. Mundur. Ngawur. Ya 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 ya, surung surung. Ayo ayo, Mbak. Oh, enggak, ayo. Yo. Butikul. Ya mlaku. Iya, iya. Do nyurung, guys. Iya. Wuhu. Terima kasih Bapak Aji. Wah, luar biasa kita. Oke. Masuk. Wes kudu disurung barang. Oh, nanti jam 11:30. Jam 11. Mau nyabrang. Ini Mbak. Awas. Naik ferry. Oh ya, naik ferry. Oh, masuk. Halo. Halo, Kakak. Pak Wahyu, halo. Sehat selalu, Pak. Suara petok e. Mantap. Pak Wahyu maos pati. Iki mau ndadak disurung e, deg-degan aku. Wis. Sakti ya, Pak, sampean, Pak. Aku nyurung tangan siji, sampean tangan loro, Mas Adi tangan loro bisa langsung urip. Alhamdulillah. Bahane satu. Wes. Mbah tuwa iso apa? Mbah wo. Efisiensi to? Ora, Mbah tuwa sopiran nang loro iki. Oh, Panji to? Mbah Panji yang loro bangun. Asmoro bangun. Wih, Fiona, Fion. Emel iki pira? Ora. Oh. Duke sapa kae numpak motor? Pelanggaran keterak bis nggo. Awas balapan. Bis Bantul iki yak-yakan iki. Wo. Sensasional. Bis cok balapan iki sensasional, guys. Ya, hati-hati. Jangan ngebut. Mas Aji ya mulai. Numpak apa tuh, Mas? Ya. Sensasional. Mantap. Yes. Dominasi pagi ini ada SRE 7510. Pak Wahyu mau sih tak video ketemu mau, tak video kayak gak wiki. 7510. Iki Pak Panji iki ceklane 7662. Ceklane Pak Panji tidak disurung. Piye iki Pak Panji motormu? Suasana pagi. Ape? Mantap. Semangat. Sehat selalu. Oh. Ayo. Sip. Hati-hati ya. Sip. Budal iki. Parkir ya sedilit iki. Pirang menit tok iki. Sak nyuk. Heh? Iya, hati-hati. Parkirnya sak nyuk iki, Wan. Ada ngarepe mau Ratu Muza ya 3 menit iki ya 3 menitan. Wah, iki jam rapet, guys. Jam rapet. Wow, macan. Mantap. Dadah. Fifri lawas. Nggih, Pak Prapto. Pak Prapto, tetap semangat. Ya, hati-hati. Woi, ana TV Dijo. TV Dijo. Jadut. Mantep. Sumber waras arep ngeblong. Rasido. Wah, banter-banter man, besi isu-isu. Pembalap kabeh iki.
Wih, dah. Trans Jogja 4A. Terus iki sing mlebu Dermaga Biru 7372. Oh, ketane sing gawa Pak Didik iki. Dermaga Birune. Ketok e. Masuk. Mantap guys iki, walah senajan mau ya kudu nyurung sak nyuk tapi ora apa-apa. Sing penting kabeh lancar, ana sing rusak. Oke? Okay? Kuwi sambung meneh, tak mlaku-mlaku nonton kahanan liyane iki, guys. Kabar budale Mira mau terus dadi iki dominasi SR siang hari. Iki urung mlebu iki nomor 7322. Iki ya sing engko. Mlaku sik rono. Wah, iki efisiensi untuk penumpang akeh kae, delon pase. Wis membeludak. Leker tenan. Satelku. Nah, iki apa iki? Masuk Bapak Iwan mengawal pemberangkatane efisiensi. Sange guntusan efisiensi iki ben iso mlebu bandara. Jane luwih manis nek ana tulisane efisiensi timbangane satelku. Tapi manfaate pancen rameng sekedar tulisan ya satelku iki to. Tanpa tulisan iki gak iso mlebu anu. Nah iki wae. Wae sing biyen tau tak video. Lucu iki satelku. Nah, nang kene Bandungnya sih parkir 7606 arah Bandung. Angkatannya jam 7.45. Kurang 5 menit tan. 5 mere minutes. Sak durunge budal. Ono guys, kayak ono 7008 motor ngeslah, tapi engko diberangkati kapan dong ngerti. Oke, sambung ku sikik. Ramayana kita air budal iki, Mas Bangun iki sing ngurusi. Ramayana Patas Semarang. Lho, budal to. Ramayana Patas Semarang via Magelang Bawen. Sang pemanah dari Muntilan. Duh, leker hor. Masuk. Kene kono ana Pak Bambang, Bapak Yusril, laku 7606.